Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapengaken asmanipun kula Safitri Nurfaizia saking kelas 11 AKL sekawan, nomor absen kalih ndasa 7. Asmanipun guru basa Jawi Pak Edi Setiono saking SMK Negeri Setunggal Dukuh Turi. Kangge menuhi tugas basa Jawi, kula ndamel pariwara layanan masyarakat babagan virus corona utawa COVID-19. Virus corona minangka virus kang nyerang sistem pernapasane manungsa. Gejala virus corona kayata demam, pilek, watuk, sakit sirah, sesek napas, lan sakit tenggorokan. Nanging kepriye carane cegah virus corona? Setunggal, wisuh tangan, gunakake sabun antiseptik utawa hand sanitizer. Kalih, sampun demek area pasuryan kayata mata, irung, lan cangkem, kalih tangan ingkang reget. 3. Migunakake masker kangge wong sing sakit lan arep tindak metu omah. Sekawan, gunakake etika watuk lan bersin wahing kanthi bener. Gangsal, nyetrapake jarak sosial utawa wates sosial. 6. Jemur awak nang ngisor srengenge kanggo njaga imunitas awak. 7. Nyetrapake urip sehat kayata olahraga lan mangan panganan sing bergizi. 8. Jaga lingkungan sekitar supaya resik. Ayo jaga kaluwarga sampeyan saking virus corona. Nang omah wae yo. Cekap semanten kang kula aturaken, monggo sareng-sareng jaga kesehatan kanggo cegah virus corona. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.